Iki Pak. Saya malah Doakan mah doakan. Saya malah dongake. Ngancani. Dina Rebo ning mau. Takon eyang. Lah aku takon eyang jawabane ngono Nek Mbak kene Islan. gandul mrono. Ora ono tak kon ngirimi piyang parten Pak Ponjoyo kon minten ya. Iya pun saja Pak Joyo. Lho, karo masalah nyotoke motore pangeran Pak Ponjoyo. Engko Kak, engko kan metu aku, Pak. Pindah mawon. Aku metu engko kae pindah. Pun Jalan ono Devi njero malah wis ono dadah. Pun sanjang sinten? Pak Joyo, Pas parkir. nggih arep anak kula mau bikin. Liwate kono. Meh, ber. Jadi bilangnya